Nggih, matur sembah nuwun ibu-ibu lan uga bapak-bapak. Engko dilanjut maneh ora apa-apa, soalnya acara padet. Engko khusus kanggo bapak-bapak ibu-ibu nanti di akhir aja enggak masalah ya. Baik, yang mana hari ini ada kolaborasi terbaru bersama dengan BOG, yang mana didukung bersama dengan Audio Sound System Profesional LGS dan juga ada Lensa Production ya. Ada sajian khusus, ada Samboyo, ada Bujang Ganong dan juga ada dua pembarongnya Indonesia Tanda. Siap kok. Para prajurit para tamu kang sampun kondhang kalungkuh kang ngenggo busana pating cemlorot pating kumlebyar busananing tumuju wonten ing Trata Pagung wonten granipun Kanjeng Bapa Abasan saha Ibu Bud Mainas keluarga sang adi sang lumampah ingkang sampun ngembok kang turangga seta turangga minangka jaran seta minangka putih yen dadosaken ya para adosan wonten ing kawasan tumuju wonten ing Trata Pagung wonten ing kawasan danipun anak kawula. Para prajurit para tamu kang sampun jumen wonten ing Bali wis mung kalajengaken para prajurit para tamu kang sampun ngendha turangga seta turangga minangka jaran seta minangka kang putih ingkang badhe sowan wonten ing kawasan lanipun Kanjeng Bapa Asam sekeluarga lho was
Para prajurit Pratantama kang sampun jumlah wonten Bali Wisma kang badhe jejogetan kairing tetembang lelagon campur sari bojo loro kang dadi jejogetan ana prajurit Pratantama kang sampun sowan wonten ing kawasan geger. Ayo yo kancane yo dipikirno kok gething aku. Hooh. Alon yo le. Sampun paripurna para sambaya kang sampun jumeneng wonten ing Bali Wisma kalajengaken bujang danong kang badhe sowan wonten ing kawasan geger ingkang sampun ngemba busana pating cemlorot pating kumlebyar busananing tumuju wonten ing kawasan geger balong wangi tekung lamongan kang badhe sowan lho ya kaya wong gene kacang ae lho yo
matur sembah sungkem kawula kagem kidanyang wonten ing kawasan Geger. Lan uga amit sewu kagem sing babat alas dusun Geger. Lan uga kula nyuwun donga pangestu. Lan uga nyuwun dening donga pangestu kaliyan dening paring panglibur dhateng masyarakat wonten ing kawasan Geger. Lho. Lho. Bujang kanong sampun jumeneng wonten ing Balisma kalajengaken barong kaping sepindhah kang warnanipun abang ijo pun ingkang badhe sowan wonten ing kawasan Geger. Lho. Pandalo. Yo. Lho. As. Ana kasatriyan ingkang kawula muda kang kadhet daya. Was. Pandalo. Warga Geger. Tata iki wancining dene mangsa randheng mangsa Katigaraya. Ana alam kang bebrayan uga ana alam lembut, ana wujuding demit komat-kamit banaspati kang golek patri menungsa. Ana sang wujude menungsa kandhang rumangkang palawitat para keborane. Lan uga warga ing kawasan Geger. Maos Jata mantra kowe bakal musna. Sampun paripurna kejapa mantra kalajengaken barong kang nomor kalih kang warnanipun abang ijo kuning kang badhe sowan wonten granipun anak kawula aja ingkang kaulang taun. Lho.
Waraga belo Tata titiwancine dening wangsa rendeng mangsa katigara ya ana alam kang bebrayan manuga ana alam lelembut ana wujuding demit kumat kamit banaspati kang golek patine menungsa ana sang wujude setan kang gentayangan penggaweane nggodha para menungsa ana sang wujude menungsa aran iki baba gandeng rumenteng karo ustad para para alim ulama maos japa mantra bakal musro ing sasampun wite Jaka Mantra kali barengan badhe gandrung wonten ing kawasan Geger lho ing adicara ulang tahun anak kaula Ozi lho Sunang amil taningko makarya ana kahananing sang bujang kanong anuga kalih bareng yen nyaujane kanusantara kang sampun kondang kaloka yen ana kasatriyaning kawula muda kang kagedaya ing kawasan pulau Jawa ingkang sampun kondang kaloka yen nyaujane tanusan ora ing sasampunipun para bujang kanong anuga kali bareng anuga Sambaya mumpung ulang tahun anakku Ozi ayo padha jejogetan ana ing kawasan daerah Geger mumpung diliput karo dene Samprok Dasen ayo kairing ketembang lelagon Taman Juruk kang dadi jejogetan ayo yo kancane ya dipikirno kok gething aku
ing taman jero ing pinggir kengawan Solo mudolan mudi awan lan bengi suka nanging aja ika janji cahayaning bulan trajang pojok cemara angin kang teko sasat kowo gandeng tresno banyu pengawan sinorot cahayane bulan lir sebutian alar buka kenangan garsane nogo wong sarwono ing taman jero taman indah kutha Solo papan kreasi dodolan mudi sing tuwa-tuwa walinge aja nganti lali yen ana bujang kanong firman kang pinaringanipun asma ingkang badhe nyekel salto-saltoan ana ing kawasan geger hae ho hae ayo sik lawang iki anakku Aji iki njaluk ana saltone ya awakmu iso salto apa ora salto iya lho iso apa dikek contone sik iso tapi diwene contoh sik soalnya iki acara akeh ana reoke barang saiki sing kongkon salto sapa dhisik pilih kancamu sing iso salto Alpin Tatu oh iya Mas Alpin kene soale Ozi iki njaluk kudu ana saltone mongko awakmu iso salto apa ora bisa ya alhamdulillah iki bapakne Cina ibune Jawa nek nggo BOG diceluk arek gak patek Jawa bisa ya Lea oke musik yo yen ana bocah ganteng yuk Alpin kang pinaringanipun asma bocah ganteng bapakne Cina ibune Jawa hae ayo tuh tepuk tangannya mana dulu dong hebat Mas Alpin bapaknya Cina ibune Jawa arek gak patek Jawa tapi saltone penak sing nomor loro sing gawe ngenane viral nang gone Facebook Instagram nang YouTube utawa nang gone TikTok diumumno nelbok 4 meter jerene mlebu nang rumah sakit boten iku namun atraksi kemawon
naminipun Mas Niar. Mas Niar, Ozi njaluk kudu ana saltone. Sampeyan iso salto napa mboten? Oke. Musik. Yen ana bocah ganteng Niar kang pinaringanipun asma ingkang badhe nyekar salto-saltoan ana ing kawasan geger lho was ayo yo yen ana bocah ganteng firman kang pinaringanipun asma ingkang badhe nyekar salto ana ing kondang kalopon le alo mas ringas ayo le lo yo ing adicara sang lumampahing wonten ing BOG lan uga gomblo sesarengan kalian dening Bujang Ganong lan uga Barung ingkang sampun dipun liput kalian dening nggih menika Lensa Production setunggalipun Kupu Tarung Gajah Barung le pas lo yuk, ayo padha reokan bareng-bareng. Sawise salto, jalukane Ozi numpak reok. Ayo Kang Jum. Lo. yen ana sang wujuding Barong lan uga Panaraga reok ingkang dipun walik reok Panaraga Kang Jum ayo padha lumampah mlaku-mlaku ana ing kawasan geger
Hehe. Ana wujuding warok. Ategese warok. Wawu lan ugara. Lho. Ayo Kang Jun. Ya. Kang Jun. Sasampunipun sampeyan kira-kira barong kuat kok gak? Yo, dicoba. Sadurunge oji numpak. Mas Niar ben nyoba. Yo.
sang lumampahing waruk sangka Panaraga kang badhe sowan wonten ing kawasan geger ing adicara ulang tahun kagem yoga kawula kang kagungan asma. Ya. Ho. Yo. Ayo Yar, kuat napa mboten? Yo. Yo. Oh, lo. Oh. Yo. Yo. Lo. Ah. Lo. Yeah. Firman wani ora oh ayo bocah cilik kuat agak ngreok nek gak kuat aja melok gomblo as lo oh was yo lo lo
Ya. Siap-siap Ibu Mutmainah. Anakku Oji lan uga Abah Hasan. Ayo Kang Jum. Oji pengen numpak reok sing ana Om Gomblo. Yo, hey hey, ha eh, ha eh, ha eh, ha eh, ha eh, ha oh, ha eh, ha oh, ha eh, oh, ha eh, ha oh, ha eh. Ayo Aji, dada, tepuk tangannya mana dulu dong. Hebat. Aji tepuk dada Ji, dada Ji. Oh Ning endi nggonku goleki put-puti kepingin ketemu senajan abot tak parani mung nuruti karepe hati bareng saiki ketemu kowe ninggaki aku dada Ji, dada Ji. Koyo sinendal hatiku lutu metis nelesi pipiku yen pancene ora tresno koyo kondo sing aku ora bakal kondeli koyo ngene lelakonku Oji lho iki. Pancene ditinggalke gawe gelo ati salawase. Ya. Iki mang sing nyawer ana Mas Alpin. Ana Mas Alpin, ayahe wis nyawer munggah. Iya sawer. Ayo kene. Sawer. Matur suwun Mas Cotet wis disawer. Sik gantian ya. Sawer. Ya alon sik. Kajung timang sing nyawer 50 anake jenenge Alpin. Gosik.
Ya tak tumpakne dulu ya. Soale mang sing disawer 50 matur suwun. Iya. Matur suwun kang sampun dipun sawer. Ayo yo. Kepranan jroning atiku nalikane pisanan ketemu dasar priya kang sembodo bijaksana lan leda ing karya kepranan sabawati sampun dipun sawer wong bagus ta impi-impi ser saka sorote netramu sajroning batinku raluput pangkaitanmu ono tresno sajroning atiku. Mbak Mut Maina Bundi. Ayo Mbak Mut. Tak tumpakno reok. Yo. Lo. Oh, Mas. Iya. Saya Kanjung, iki sing bayari. Paling lu disawer karo Ibu aja. Mut Maina. Sawer. Ya aja kuwatir ku disawer karo abasan. Sik. Sik ngombe dhisik. Siap. Seretono dhisik. Ayo dicoba tatu kuat 3. Mari ngene. Kang Jum cek ngombe dhisik. Bu Aja Mutmainah ditumpakno reoke. Matur suwun Mas Cotet sampun dipun sawer. Yo. Mbak Brili gak numpak ta? Ayo dicoba dhisik. Lo, Kang Jum. Cek ngombe dhisik. Lo. He. Lo. He. Mas.
Loh. Nyatane yo abot. Ya, pemane ditumpaki. Kang Jum. Umi Mutmainah tau gane. Yo. Ya, ora apa-apa. Lumrah amit sewu. Aku lak wis amit. Ser. Saiki lho nggo maneh gak apa-apa, Bu. Aku wis amit kok. Lumrah kakek mikir. Aja dipikir nemen-nemen nggih. Ya. Nggih, sampeyan nenggarien. Awakmu munggah ta, Tet? Ayo, Tet. Iya, digendong karo jiragane Jokwatir. Ya 50. Ya. Aku kok gak kon sawer blas lho, Tet. Kok Kang Jum tok sing disawer. Kang Jum, iki sing duwe doser. Sayang aku gak disawer blas.
Monggo. Wis sampun Bu Darmi. Bu Darmi sampun sithik sapa? Bu Iin. Ayo. Pundi Bu Mot Maena. Ayo. Cekak dalu-dalu. Mari ini acara resepsi. Yo. Gak usah sandalan Bu, gak usah sandalan. Biar ana dokumentasi ning. Saya sadurunge lunga weneh ana wektu aku ngesut pipimu lan ngelus rambutmu. Saya sadurunge lunga tak wenehi wektu peyan ngagep awakku sak kuwate rindumu tak jaluk ojo nganti
aja nganti suwe nggonmu ninggal aku ana kene dhewe tak jaluk Isik kurang. Ayo. setilo wae ora sak lawase enggal bali rene sakarepku wis rek tak Iya. Ayo, tangane dada. Ayo. He ho. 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 Akeh, ayo gantian maneh. Oleh saweran akeh. Rasa sayangmu sudah pergi, tak menghiraukan aku lagi. Udeno kandolane ati tekan ngulayani. Tresno iki tutuk wong dolanan kabeh mau mergo Yo, ayo Van, tangannya dada Van. Oh, pinter ya. Lo, mas. Alon deh. Oh, Firman disawer ayo. Lo masa kalah rek. Ayo disawer ya lo. Bapak ibuku akan datang melamar di kau sayang.
akhir zaman. Pisan kas ya. Jum ngatasi ta Jum. Oke, ayo Mbak Emi. Pisan kas, mari ini acara resepsi. Bundi, sing penting sawerane. Sakno Kang Jum ado-adon Jombang. Ayo Mbak Em. Oh, Kak Gelen, ya wes. Yo. Ayo, lo. Asing nyeksen rintang rembulan, jarene tresnomu mung kanggo aku. Wes nganti telung ketiga ananging sliramu ora kirim warta. Parang saiki Matur suwun, Dra. Mas Alvin, suwun nggih. Gandeng wanita liya. Ora nyono ora Gomblo saiki sing numpak. Oke. Lilo Ya. atiku Aku sing numpak. wis lilo. Anatyan abate ku keloro-loro. Ketuane BOG lho iki. Ayo Om Gomblo. Parang saiki wis teko. Kowe malah gandeng wanita liya. Ora nyono ora kira kowe maja
resepsi kita mulai dulu. Soal nanti dilanjut. Ada elektronan boleh. Hari ini terus terang saya nggak berani untuk dadi ya, karena dulur tua kita konang kene matur suwun ya. Jadi Om Gomblo hari ini nggak pakai dadi. Ya, mohon maaf karena kejadian yang tadi Anda diperingatkan ya matur suwun. Aku padahal ya wis amit ya.